Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman Iwak Songo. Sekarang kita di kolam yang ketiga, kolam Iwak Songo. Tapi aku pengen ajak sampean kabeh sarapan nih, gue kolam koi. Engkau ndelok iwak karo sarapan ya nih kuno. Ono opo ae, sing jelas sopo ae sing ono di Pasuruan wajib karo gue nih. Masakane mantep. Terus iso ndelok iwak ya. Ya wis ngenteni kancaku gocek teko. Mari ini berangkat. Kami harus takoi lo, mengakui, yes. Iwangi mengakui kon. Oleh birolan. Ayo, berangkat deh. An, ayo berangkat. Mau nggak pak? Lanjut pak. Terus ini? Jet. Jet ini kenapa? Kamping. Kamping pak. Oh, wonten dah. Lebet ya semen kata. Oh anjir ini kok gamping. Berangkat. Konyol teman. Kita berangkat ke kolam koi. Tuh, aku mau ini. Nang kolam koi kono. Oh. Delapan. Kolam koi delapan tamanan. Iyo. Kita berangkat ke kolam. Halo. Berangkat kolam koi sarapan bro, sarapan. Aku pesen apa lan? Es tak? Bu, sarapan. Oh, iya. Sarapan. Apa man? Si aku pak mbak, tak nyuting menu ni. Siapa nama lan? Satu, tak pati ake man. Nama mana bu ni bu? Lodeh bu, telur, nama ulame telur. Dadar, apa anu? Dadar. Dadar apa mungkin apa tangkol apa? Dadar bawon. Aku mana bisa nyesal? Betul lah, awas sembarang wes. Sarapan. Kopi hitam satu, es teh satu. Kon es teh ya? Pop es. Pop es tunggal. Pop es kopi ya mas ya?
Nggih. Es teh. Es teh. Podho, podho. Bu tambah datar jagung bu nggih. Nggih. Pop es apa, Mas? Enggak buka tengok. Pop es apukat. Tuh, ile ulame ayam, Bu. Iya, pitik enak. Ben lemu e. Ojo aku ndok ora apa-apa. Ndok ae ta? Nggih, terus mawon. Daya. Arek kena kala kok ngene Bu, ora aku tak kuat. Ojo, kono ae. Oh. Ini kamar mandinya. Kamar mandinya ini. Oh. Nah, iya enak iki, ya. Kak wis. Ini adalah kolam koi, teman-teman. Iwak songo, lho. Sampeyan delok koi ini ya. Lho, ya. Oh, wadah gede ya koi ini ya. Tak gede. Tak jum. Di kolam koi sing. Oke. Tak jak keliling wis. Keliling. Nah, ini koi. Oh. Ini terbesar iki. Pak kompete iki. Keliling iki. Muter. Loyo, loyo. Loyo ketok to, koi ini to. Sana. Nah iki lho. Posisi ngetan. Tu koinya. Jadi sok ndelok koi, sok mangan. Murah meriah nek ngene mangan ya, masakane ya jos. Koi ya, wak koi, wak koi, wak koi, wak koi. Koi. Lo ya, koi. Ikan koi. Ini adalah kolam koi ya, kolam koi. Suasana mantap, mantap suasana. Mantap yo. Di pertengahan sawah, di tengah-tengah sawah, tempat duduknya melindang. Ini seperti ini lho iki. Bos Gojek ya. Iki iso ndelok iwak koyo ngene iki iki. Iso ndelok iwak dari iki kolam koi. Ndelok iwak koi plus mangan enak, regane murah. Lokasi ini nek gone Jalan Sunan Ampel, sampean melok iku ae nek video ae. Nek video ku mau arah-arahe. Ya. Wah enak toh. Dem iki. Ya. Nggih, mikan Bu. Ribu iki. Masukkan vlog. Ono poe nek ini kita cek yo. Loh iki. Iki gawe sing ternak-ternak opo iki? Wak batul. Batul, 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 batul. Gawe sing ternak. Ternak iwak predator ini, wakil gatur, gatul wak ini. Hari ini nyerok tok. Ono poe. Nah iki. Nah iki kot iki, kot. Kot. Iki kolam lele. Kolam lele iki. Kolam lele iki. Lele ya iki. Iki kolam lele. Iki kolam lele. Kolam lele iki, kolam lele. Iki opo iki? Cek. Yo yo. Kolam lele lho iki apa yo pembesaran iki pembelian iki. Ini yo. Nah, iki kolam iki. Iki kolam iki. Kayak ini iki. Nah, iku manuk doro. Lho yo. Iki sampean lek nek kene iki. Nek ngono. Nah, ini kono itu
Sunan Ampel ya. Teko kono mlebu mrene. Warunge ana sebelah kono, sampe lewat kono. Jadi nek kene iki lengkap ana warung terus iwak iki kolam iwak iki pembesaran kabeh ya. Iku kolam koi. Terus iki lele. Sawah manuk. Mangan-mangane ndek kono. Masakane penak murah, tak jamin soalnya aku sering mrene ya. Terus sampe iso ndelok iwak koyo ndek kono mau iku. Nah, terus sing pedae rusuh-rusuh iku iso cuci motor nak ngarep iku mau ya. Sak video nek ngene video awal mau kan ono wong lungguh-lungguh iku. Lah, iku cuci motor. Ya wis lah, ngono wae. Teman-teman Iwak Songo. Ini di kolam koi di tengah kota Pasuruan, tepatnya di Jalan Sunan Ampel dari Green Garden masuk ke selatan ya. Ono warung nih, ono warung cilik, tapi menunya wake. Terus ono apa iku cucian beda motor. Nah sampe nunggu nih, ono melbu, wes isok karo ndelok iwak karo mangan penak murah ya, jaminan nih. Ya wes ngono wae, suun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.